Ora apa, pindho wae telu mlepeh. Bareng ping telu iku kemluthuk. Ora kompak iki dadi kemluthuk. Ora yo enak ya kaya. Enak apa ning kemlunthuk ngono kuwi kok. Ayo ya. Panas. Lah, wis Lah mare ya diuwer-uwer ngene-ngene iki lho. Panas. Oh. Ngok. Jeglek kok marem ya, elok tenan kabare.